sambel Mbak Intu. Mbak oleh cantik Mbak Yani kok. Tak kira ora dodol Mbak. Ben jeborok. Aku ki mah liwat-liwat iki Mbak Min mah dodol ora yo aku. Kemudian sana. Mbak. Kulit tempe perdanan ya, tempe yang kacimpen. Wah, ini bus tempe. Bus tempe. Walang nori. Bus tempe ini kademen, guys. Utang gak wes, besok ini. Oke. Terus betul sego goreng barang Mbak Mimi. Kayak angker TPA ya, walah ampune mah. Sampai mau abret-abret ke kono. Ini sore liwat. Ketemu anaknya. Iya, sore bunyi ngaji. Mbok era koper tunggu. Tuku ae sikone. Iya. Ngeterne anake sekolah. Jaman dhisik yo ora enak ya Mbak Min yo. Wah, aku mlaku dhewe. Saiki yo ngeterno juga. Dengan aku wis sekolah. Malah nglempokno wong yo aku nek ngarani. Anak lho aku malah ngene malah kesel. Aku malah pengen pindho le TK. Kae sik siji ning cepu gak yo omet aku. Ngono daginge gak kalong-kalong. Asine ora perkara ayam kok ora tau tunggu kok brijakan ae iki. Rajute yo elemu. Ape opo neh? Ape opo neh? Oh? Iya. Ning kono bakarane apa ae? Disane ana campur-campur. Iya, nek sausé. Pengen tempe, tahu tempe niku lho. Tahu tempe gak gawe teh, tahu ana tempe. Tempe kok ora enak ndi ya. Tak rono. Tahu. Lah bakal suwi ora gak? Gak. Heeh. Wis sing tak dikene banyak anak banyak rezeki. Yo. Tapi nek itu kan anak. Tapi saiki banyak anak yo kak. Mumet. Iya, mumet dua anak. Kakek jajan. Arek cawedok sing jilbab. Sing iki sego lawahe satu-satu. Ini ya, titik nol dua kuwi. Sudan gak. Bisa mandek kae. Iya. Nah, sekolah. Pak Gojek kae. Dawas. Iku ngono ruangan gitu. Ini tepuk. Tempenya lali. Kemang lali gak pakai kemangi. Wis. Kok tak kira 8. Bukung. 8-ne tak dhewekne. Wah, di dhewekne. Sing ayam. Ngono guys, dhewekne guys. Oh, ben gumun sak mena ta regane pira nek kono kan narang Mbak yo. Heeh. Mungkin ini murah ya. Murah. Murah ini kene yo. Sego 5000 tempe mbek sambel, tenge susu kencang. Ker. Ini rada
Lah kene iki nek diduli larang sithik yo mau bali wong kene. Malah bingung. Ini aja jebone jero ayu ya larang. Yo. Lah ayu sapa? Kudune ayu. Kak, aku kurang ayu. Lah bakule sing kene. Wong. Oh, tak kira bojone wong ayu ngono. Rondo guys. Rompuluh duit saya ke terasa susuk ya. Wah, lebat ya akeh malah Mbak Min. Hmm. Lawang kue bung prele kau sok. Ini tempe nya bukan ngisor kau ampret kau rasa tak aman. Paling tak jengkel. Kau kau ya kak. Tak anu ni lah. Taruh polisi. Kalau neneknya loro kepala. Kepala palane telu gitu. Ya. Duh, cantik parah. Heeh. Tapi dicantum. Tak kayak kucing. Lagi lah. Kalau kucing enak. Enggak ada kucing aku. Berapa Mbak Min? Duh, cangkeng nih. Oke guys, nanti dilanjut lagi. Ayam itu ya? Ya. 24 ditambah 1 dari Oke. Tuh Mbak Min mah. Pira Mbak dadine? Kalkulatore salahno Mbak. 91 len. Ora nek aku marang anu utang e. Nggih ora nek 1 se. Ora sah bayar ya. Kosong ya. Banget. Ya iya wis. Tuh. 100 karek mangan, guys. Ora sah bayar yo lek yo. Iya. Karek bakso ge ana kowe ya. Piye sah? Berdoa dulu. Kowe wis mek kol. Eh kan sah anu, Mak. Sambil makan amin. Makan bebek ini kok peren kowe iku? HP. Kowe wis ora HP-ne dapine ya? Lali nek ndek aku ning nguri paling. Ya, kene. Ayo tak dulang dhisik aja rewel. Heh, aku tak anu kan. Iku golekno. Tau mah mangan. Iki? Awakku ngelu. Awakmu ngelu? Kenapa? Iki tak buntel neh. Buntel neh. Halo sayang, mau pulang lagi ya? Pulang. Pak Tutut. Salim. Pak Tutut. Salim. Naik apa? Tutut. Naik apa? Tutut. Isi mana Pak Tutut? Petipit. Isi mana Pak? Ini kameranya saki kayak ini, kayak ganti ya. Tunggu iPhone tak? iPhone jenis. Nih. Piro pit sak iki nang ngendi? Piro? Papa setung. Duwe engkare nang ngendi? Nah, yo. Heeh, eman. Piye terusan lah tapi gue mergawe ben jling yo sayo. Teko SS. Murek iki. Sa? Iki ngono sing kok sinta. Selamat ulang tahun punya kam. Oh di situ ya sayang.
apa maskeran? Renggone. Iya, ru. Piye sayang? Pakai. Tiga. Dua. Sing kembarna ngono kuwi. Maskeran pakai masker. Bau. Oh, ambune bau. Heeh. Ambune bau sih. Bau. Oh, gak bau sih. Bau. Batu. Gua teko kono jam piro neh iki? Jam 11 wae. Malah jam 11 aku budal kok kono sore mulih kok kene jam 9:30 gremeng iki. Turuk lho sing mari mangkel cah iki. Siapa? Amel mbek dapin gelolar ngono. Ya bener sesuk mulai isu ae. Emang Jumat sore ku mending isu. Tak kira ngene, jablas pisan apa jenenge tak kira ki tanggal abang. Aku muni iki peneh ben sampe pirang-pirang dino kok gak elingno gawe surat. Yo. Yong kok hebat. Heeh. Wis tanggal abang harus. Ora, pikirku lah mbak wit jeblasno pisan ae ngono. Lah nek Surabaya kan tanggal abang stuprei. Stuprei ini kene gak? Gak, kene masuk. Ini kene gak, Mbak? Gak. Oke guys, kita terusno kontennya pemirsa yo. Iki tak ceritani. Mbak Pipit wis balik ning gone Surabaya. Rene sak tulan ki ape nyegar. Penyegar moro tuwa pemirsa. Ibu Mbak Pipit yo moro tuwaku berarti yo. Dadi ki wong kene ki nek duwe ape duwe gawe mbuh raketang cileke bancaan gedene wah ya pemirsa yo. Kuwi kudu ning gone makame wong tuwa untuk gak njaluk izin do restu ngono. Pemirsa dadi ki mau ning kene ning kene ki kok pirang jam? 4 jam tok. Terus wala rasane koyo apa guys culik ngono kuwi. Ya wis ngono pemirsa ya, saya seneng didolani. Didolani adike. Karena tak gawakno tak ora tak gawakno apa-apa mau njaluk keluar tok guys. Ngono pemirsa. Wis tak siap-siap no. Ayo lah terus le. Terus ngono Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismaois. Tak dongakno rezeki tambah lancar, diparingi sehat segera waras panjang umur. Yo ngene iki guys pokoke kegiatanku sehari-hari. Ya aku pegang nyiapno kakak pemirsa. Kakak kuwi tak nggo KTP Bu. Wis KTP. Sing nyiapno. Kakak, alah akeh jek sing tak pikirno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggak nop perjalanannya lancar pemirsa ya.